Dherekipun dhateng paring surat utawi pring ngantos nglairaken Rama. Usana ngantos yuswa 8 taun. Mbah Nyai Ruqayyah binti Taslim ingkang wayah Mbah Nidho Muhammad menika sedo kondur wonten Kauman Muntilan wonten wingking Masjid Kauman dipun makamaken. Dah Rama menika nderek kondur wonten Muntilan lajeng ngaos wonten Watu Congol wonten ngersanipun Mbah Abdurrahman. Lajeng ibu-ibu sanes menika kagungan putra Mbah Gustam, Mbah Abdul Hamid, Lek nggih. Lek Gustam, Lek Abdul Hamid, Lek Syarifah, Lek Amir, Lek Maryam, Lek Sahal napa sinten kirang-kirang apal nggih. Putra-putra Mbah Abdurrahman ingkang garwa sanes lajeng kathah. Hampir sedaya garwa nglahiraken sak badane lahiripun Rama. Dados Rama kagungan adik kuatah dari ibu tiga. Ngaos saking Muntilan wonten Watu Congol menika dhateng ngarsane ramanipun tapi Mbah Abdurrahman ngaos kitab kalian mas-masipun ingkang sanes Rama. Nggih menika gawanipun Mbah Nyai Ruqayyah wonten kalih. Pak Di Muzakir kalian Pak Di Ahsan. Nah, menika wayah Mbah Taslim su. Lajeng Rama dipun kramakaken antawisipun mboten dangu ngandut setunggal Mbakyu Nafsiyah Rama tindak wonten Mekah. Sadiringe wonten Mekah Rama belajar wonten Mbah Kiai Abdul Kahfisani Somolangu ingkang putra wayahe wonten ingkang salah setunggal bisanipun Mbah Kiai Ahmad mriki Mas Mat nggih. Mbak Fit mantunipun salah setunggal zuriyah mbok pilih Gus Hafid nggih. Menika mbok pilih wayah saking Somolangu. Lajeng belajar malih tindak wonten darat Mbah Kiai Soleh belajar bahasa. Nek wonten Mekah kedai sakit bahasa asing paling boten bahasa Arab lan Inggris. Panjenengan sedaya ketinggalan nggih. Sanesipun gurunipun Rama kathah sanget. Saderenge sowan Mbah Kiai Syekh Mahfud menika setiap ulama diaken gurunipun saking tawaduipun Rama. Kiai-kiai lan ulama menika setiap dipun suwuni donga dianggep gurunipun. Nah, menika istri Rama pertama wau ngandhut dipun tilar wonten Mekah. Lajeng ngantos Rama kundur Mbakyu Nafsiyah dereng nate semerep bapakipun rairamanipun krama kaping kalih mboten dados nek dereng dipun nikahaken Rama. Ngantos Rama kundur garwa ingkang pertama wau sampun furqah ngantos krama kalian si Bu Nyai Kamalia tai budi santren nek matur kula rumiyin budi santren simbok ngajari ngaten yuk nane budi santren niku sinten nomboke budi Kamalia simbah Nyai Kamalia dipun garwa saking Purworejo istri kedua mboten dimasna nggih mboten dimasna Rama mboten nate masna. Apa to Mbah Mas Nagi? Wayuh nggih. Rama mboten ade wayuh, Ibu Kamaliah kagungan putra gangsal. Duh kok gangsal sing loro sinten? Sunggal Mbakyu Siti Unah. Binti Rama Muhammad Dalhar Nahrawi nggih menapa pun garwa Kang Mas Ki Haji Khudori Tegal Rejo Pondok Api. Ora api geni nggih. Api niku singkatan asrama perguruan Islam. Dan api niku kok yuk cara Jakarta api itu rek napa napa mboten nggih, mboten api niku singkatan. Mbak Yusiti Kuna, Ki Ahmad Abdullah, Mbah Mat, Gus Muhidir, Mas Muhidir, Mas Abdurrahman ingkang alit sampun sedo, Mbak Yumaimunah tesih alit sampun itu dereng ngantos
ageng sampun sami situ. Dados sami boten mangertos. Ingkang ngertos wonten nggih menika Rama. Rama priksa kranten ingkang putra-putra nggih. Rama maksudipun bapakipun. Gangsal kalian setunggal 6. Singkatipun cerita, Budi Kamaliah kapundhut kalih taun ngendikanipun sederek wawuh alam kula mboten mangertos rumiyin. Wakila Rama priksa wonten Mekah, wakila Budi Kamaliah nyumpenani menyimpeni. Rama krama malih tesih wonten setunggal menika tiyangipun. Lajeng dipun padosi kepanggih ibu kawula dipun paringi syarat ingkang madosi tanpa nama. Ciri-cirine turun Mbah Rofi'i urung tau nglairke gelem disebut wong tua, gelem ngomong badan ning watu congot. Nah niki nek jenengan dutus kiai napa ulama ming diparingi tanda kinten-kinten lemikir kados pundi nggih. Ananging ingkang dipun utus santri. Nah, santri menika sampun alim kitab, sampun tawaduk, taat dhateng guru, khidmat dhateng guru, cara cah saiki ne sami enawa atokna dhateng guru. Madosi alamat menika nggih pinanggih, upami nyingkirke ibu kula ya ora pas ngalamate. Ana sing rondo anake papat. Padahal sing dikersake Kiai Dahlar sing urung tau nglahirke. Koyone enggak mungkin aja ngepek ibu kula. Pun setengah tahun po pinten tahun disingkirke udu iki yae. Tapi kok ora menemukan syarat. Satu anake wong NU, loro turunan Mbah Rofi'i atau satu turunan Mbah Rofi'i satu darah. Rama wayahipun Mbah Rofi'i pundi? Nginggil niko, paraan niko pundi? Paraan munggah gondo seli. Turun Mbah Rofi'i podo sing urung taun duwe anak, anake wong NU sing gelem nangkene sebut wong tuwa. Lah ning goleki nang teng pundi? Alhamdulillah Kiai Ali paraan Kiai Nuruddin Ngadirjo mantu dan mertua disuruh Rama mencari ngendikane diimpeni Budi Kamaliah kon goleki wong kuwi. Kepanggih wonten Demangan Ngadir. Dados Rama kalian ibu menika mboten nate kenalan mboten kados yang saniki nggih Mbah. Mis kenal sih. Lajeng Rama wonten dalem menika ngasto utawi mucal ingkang dipun sangga para ulama Jogja diantawisipun Mbah Kiai Asyhari, Mbah Kiai Junet, para ulama saking Jogja ingkang kula mboten mangertos tunggal-tunggalipun asma mendirikan pondok pesantren Darussalam. Ingkang sak menika dipun terasaken para wayah saking Kang Mas Kiai Ahmad Abdul Haq, ingkang Gus Ngali, Gus Nurul, sedaya keluarga ingkang sampun dipun tempataken wonten ing Dusun Watu. Lah kala rumiyin ulama-ulama ingkang dipun asuh Rama antawisipun Simbah Kiai Dimyati Pandi Gelang. Mboten mawi gelang nggih. Tapi Pandi nggih. Pandi Gelang Banten Jawa. Mbah Kiai Makhrus Ali Cirebon ingkang sakmenika wonten makam Lir. Buyu sinaosa 3 wulan napa 3 taun napa 3 dasa taun bawa alam tapi sampun nate nyantri wonten ngersani Rama Dahlar. Ingkang menika Kiai Munir Lasem bin Masri, Kiai Ahmad Syakir Lasem, Kiai Mbah atau Mbah Marzuki Giriloyo, Mbah Kiai Tosim Pemalang Jalan Ahmad Yani,
Simbah Kiai Sururudin Kebumen, Simbah Wanagil Bulus, ya, Mbok Bilih Simbah Kiai Nawawi Mberjan, Putra Mantu Piyambak Mbok Bilih Kamas Kiai Hudori, Mboten Kitang Maos Menopo Tapi Menai Badi Tindak Wonten Pondok Benda Utawi Badi Tindak Jawa Timur Swan Romo Tesih Kapetang Penaan. Kiai-kiai ingkang ngabdi wonten dalem Kiai Juher Bayalangu Cirebon, pernah Kiai Buntet Gus Hafas Gus Samsudin, Kiai Mangsur Blitar Kiai Dimyati Blitar, Kiai Mukhri Haji Mukhri Baturono Pundinya ngeluar menika pundi Jampi Rasa. Sedaya kala wau ngaos wonten kersanipun Rama lan santri sanesipun ingkang sampun ngadhep Rama ingkang kathahipun kawula mboten saged ngitang rumiyin tesih alit namung meningi. Beliau-beliau ngendika nek santrinipun Rama lajeng sering kula emot-emot kula sowani Kiai Mufid pundi menika Kutoarjo menapa saking Mberjan ngilen menika nembi mawon sedo ugi santrinipun Rama pas kawula lahir ngendikane wonten musala dipun srokelaken dipun maosaken selawat berjanji. Ya. Menika hal menika kita ngemut-emut ayatipun Al-Qur'an Bismillahirrahmanirrahim Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Duh pangeran kita mugi kersa panjenengan ngapura dhateng kita lan sederek-sederek kita ingkang sampun ngrumiyini kanthi iman. Ngrumiyini menika ateges sedo. Dipun kinton dipun suwunaken pangapura ayatipun wonten ing Al-Qur'an Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ingkang sedo kanthi iman. Wala taj'al fi qulubina duh Allah pangeran kita ampun dadosaken panjenengan fi qulubina ing manah kita gilan ing unek-unek. Unek-unek menika nek sakniki napa dendam mang. Ya Allah ampun dadosaken manah kula niki sok dendam lan unek-unek mangkel liladina dumateng tiyang kathah amanu ingkang sami iman. Rabbana innaka raufur rahim. Duh pangeran kula panjenengan menika zat ingkang welas asih lan agung welas asih lan agung ngapurane. Dados kula kalian panjenengan bersih manahipun selalu ingat wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Nomor kalih kita dumateng kita umat Islam sedaya menika dumateng sederek lan rincang dak su'adzani zur syarifan lil karom. Ninggalo nyono ala lan ziaro siro maring wong mulya krana mulyane. Dak su'adzan wonten kitab Sifaul Jinan. Alhamdulillah dalu menika sampun kaping pinten kholipun? Nonton tulisannya mboten Mbah. Umur kula swidak punjul nggih. Mungkin sudah khol ke-60 berapa menika. Sedanipun Rama mek mboten kelentu tahun 1959. Dintenipun Rebo Pon. Tanggalipun Selangkung. Ingkang menika kula tesih umur 21 wulan.
Kok kemutan? Kula Rama sok mangku wonten kamar ngajeng menika. Kamar sisih pojok ingkang cendhela kilen menika. Lenggahipun pun tekuk sunggal sukunipun ingkang sunggal dipun tekuk ingkang sunggal pun cekaken jenenge sira apa ya cara ginak ora arti. Nggih, lenggah tajeng kula teng tengah sok lengaji kowe piye, lengaji piye. Kawula jering saged ngaos. Nirokaken mbak-mbak santri badhe maos bismillah dereng saged. Namung me. Lajeng Pak Musdar, rek Musdar kae piye? Beg. Abu mabarik lana ya Wahabu nggih dereng saged. Pak Musdar ahli ndonga, ahli nulung. Dados isyarahipun Rama namung kalih. Isyarahipun mboten mengal kowe tuku motor mebur napa tuku segoro mboten. Tapi ling ngaji piye, ling donga kepiye. Jadi ming tukang ngaji kalih tukang donga niku kudanganipun Rama. Preso kudangan, Mbah? Apa kudangan? Yen sak menika panjenengan gadah wayah napa putra, esuk dadi polisi, kowe esuk dadi dokter, dadi kiai ya. Rama kula namung ling ngaji piye, ling donga piye, Pak Masdar kae piye? Piye nok le ngaji? Me. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim mboten saged. Anak umur 21 sasi dereng wonten kalih taun. Bar niku Rama sedo. Sedo teng Gunung Pring kula oyak. Kula tilem terus mbok kundur Rama, omah kok cilik Gunung Pring. Kula mboten mikir nek Rama niku se. Kok ngertos sedo? Munifah Mbak Yune Khanifah ingkang pikantuk Gus Monggarjo putranipun Mas Mat jenengan mboten kemutan nggih. Nami Munifah niku Mbak Yune Gus Ngali Let Khanifah. Khanifah mantunipun Kiye Khuduri Tegarjo niku Munifah. Munifah terus Khani. Munifah menika yuswa pinten kula kesupen antawis setunggal taun kula mong. Cah cilik, rocah cilik. Kula tuntun. Yang teh ngadeg dhewe yang teh lho sedo. Kula tututi teng makam, dikubur di napa apa ki jenenge nek paringi kayu gladak. Kula ungak ngoten. Kula ngetutke mboten ajri. Innal yaujun kok cah cilik ora wedi ruwang matine. Kula wangsul. Munifah ki dipendem digladak ramake ki yo dipendem mesti ramake ki se ngertos berpikir nduk Munifah niki se njeng kula mboke ramak ki sedo lho kok muni ning Gunung Pring dalem Gunung Pring angger do takon ramake ning Gunung Pring do diceritani kula mboten dingertosi nek ramak sedo. Lajeng kula ngertos oh ramakku ki koyok Munifah ki lho dikubur digladak berarti ramake sedo. Kula ngungak ngeten. Mboten dangu Khanifah lahir. Mbak Nik, preso Mbak Nik nggih. Mbak Yune Mbak Nik niku sing nami Muni Mbak Nik Hani terus Gus Ngali nggih. Nah Gus Nurul niku kadose terakhir. Niki cerita Rama sedo kula mboten semerep pasti lem. Mriki ewon tiyang dipun makamaken kula mboten semerep. Basa tangi turu golek irama ki nondi? Ramak ning Gunung Pring aku nek bubuk ning tengah kok njuk ora bubuk Rama. Lucu nggih, tapi Allah kok maringi petunjuk langsung nalika nduk Munifah dipun makam wonten santren. Nggih. Niku aneh cerita lucu nggih, Mbah. Ingatan kula langsung tek iki Rama iki kaya iki. Kula mikir, jenenge iso mikir dhewe petunjuke Gusti. Oh, alhamdulillah nggih. Napa niku laduni, napa niku ana malaikat, ana Nabi Khidir wallahu a. Lajeng kula setiap enjing wonten Gunung Pring dipun jak ibu kula ngantos kula ageng, ngantos sakniki pun nek munggah kesel nggih. Alhamdulillah ngertos Rama menika muridipun sinten di antawisipun tindak Mekah muridipun Syekh Mahfud Atar Masih. Syekh Mahfud saking negari
Indonesia ingkang saking termas. Minggah-minggahipun Rama menika wonten pundi kemawon dipun panggi panjenenganipun Nabiullah Khidir alaihi salam. Lan para ulama ing Mekah kados Syekh Babasol, Syekh-syekh ingkang kita mboten saged ngaturaken setunggal mboten setunggal. Lajeng Rama kagungan putra kagungan wayah kakah sanget menika sampun periksa sadèrèngipun keranten menawi kerawuhan Nabiullah Khidir dipun rawuh wonten kamar mibur Nabi Khidir datang tanpa sayap njaluk apa kowe iki dalhar nyuwun pandonga panjenengan Nabiullah Khidir sing disuwun namung doa. Keranten nopo Nabi di atas poro tiang alim. Masih ada Nabi yang dihidupkan oleh Allah dalam dunia. Terus Rama namung nyuwun doa restu. Lajeng kisah Rama nalika zaroh-zaroh tindak wonten makam-makam. Kadang pendherekipun nek mboten sekawan tiga lari-lari sederek-sederek ingkang tasih famili. Rama jarang pinanggih kalian piantun ingkang mboten muhrim. Dados ingkang nderekaken muhrim-muhrim sinaso waya, sinaso prunan, sinaso sederek. Asring tindak kauman, tindak jalan kaki. Nangkih pinarak dhateng setunggal sederek. Ngantos saking Ngadirjo tindak dhateng kawangan Wali Limbung Mbah Sayyid Ab. Tindak jalan kaki. Mungkin jalan jaman rumiyin dereng wonten mobil. Tindak Tegarjo nitih menapa. Andong menapa kreto. Nggih. Dah menika ulama rumiyin wantun napa? Rekaos wantun lami ngelampai silaturahmi, ngelampai tolabul datang ke bumi jalan kaki. Cobi tiang mriki nek latihan jalan kaki. Mriki ke bumi pinten jam nek numpak bis. Tiga sekawan nopo kalih nggih, nek ngebut kalih nggih. Nek biasa tiga, nek produk ten, lambat sekawan. Ngasto kitab tindak. Manggih wonten masjid, kok masjid. Sumur Jombor Kalibuto kendel wudu salat. Tindak malih. Nek niki latihan mriki Gunung Pring mon sampun kesel nggih. Rama tindak malih dateng daerah Mekah menika tindak wonten Mesir. Badanipun keliling wonten Yaman. Insyaallah mekaten nek cerita dateng ibu kula. Kula mireng saking ibu kula dipun critani Rama menawi dalu dipun dungengi. Lah menika ingkang cerita-cerita jarang tiyang saged mangertos keranten menapa. Keranten Rama anggenipun cerita namung kagem mangertosi ibu kersane ibu cerita kalian kawula mbok bilih sampun wancinipun dipun mangertosi. Nggih, rumiyin kula dereng mangertos lajeng sowan kiai dipun critani malih, sowan kiai, sowan Mbah Arwani dipun dongengi. Aku saka Yudha ki ngepit ontel no. Sowan ramakmu takon perkorone kesulitan sab'ah. Sab'ah napa, Mbah? Quran sing diwaca pitung werna no, mawi imam pitu. Waduha diwaca napa? Waduhe napa mboten? Ning kidulanan mboten pareng nggih. Rama kagungan ilmunipun sab'ah. Dados Mbah Arwani Kudus menika ngendika kalian dalem nek aku ki sok-sowan ning abahmu nek kesulitan sab. Iya. Simbah-simbah niki nek kesulitan napa mawon kedah sowan alim
Ulama, ngatain nggih Mbah nggih. Mboten sah gengsi, mboten sah isin. Keranten menopo? Kanjeng Nabi kerawan malaikat Jibril lan Mikail etok-etok matur dhateng Kanjeng Nabi. Kadose wonten hadis arba'in nggih. Kanjeng Nabi dipun maturi tentang kiamat, tentang agama Islam. Sahabat periksa, mboten ngertos nek niku malaikat Jibril. Ya Rasul niku sinten kok jejer-jejer jenengan. Rikmane hitam, kulite putih, baune wangi, kuwi malaikat Jib. Mulang maring sira kabeh ben padha takon maring ingsun. Kadosipun mekaten. Terus Baharwani mboten ngertos ingkang pundi kesulitane matur Rama. Niki napa kedal hari mas niku pripun? Niki cara imam niki mbok pilih ngaten. Mbah Arwani kula suwani kok rawuh jawi ndangu kula kanca kula jiwiti kabeh. Dijuti kok dijiwiti napa mbah? Kowe iki sapa to? Kok ditemoni Mbah Kiai Arwani? Lah, mengono kok gumun kula ngoten. Dijiwit mriki kula aduh, kok jare jiwiti kula ngoten. Lah kowe kok temoni Mbah Arwani apa? Santri Lasem nalika mondok Lasem. Niku sami jiwiti kula ning Mbah Arwani miyos ngendikani kula. Padahal Mbah Ki Arwani mboten kersa mriksani tiyang putri. Kula ngeten jawab e, gek Nabi Khidir wi nang nggoku kersa kok Mbah Arwani ro Mbah Nabi Khidir angkate dhuwur sapa kula. Yo dhuwur Nabi Khidir lha yo wis kok. Nggih mboten sombong mboten. Astagfirullahaladzim mula nek sombong mboten wonten nggih. Rencang kula niku lan jiwiti Masya Allah Ki Arwani kok ming karo bunur cah kaya ngono kok manggi ngene. Kanca kula do ngemeng-ngemengke kula basa kula dipanggi Arwani kula do dijiwit. Dijiwit ya lara to Mbak kula. Lah kowe iki sapa to bunur? Aku wong. Aku do malaikat. Lah menika ulama-ulama ingkang kula suwani di antawisipun Mbah Kiai. Pojok wetan niku sinten ya? Ki Syafaat. Risoge syafaat blok agung pesen Banyuwangi pesen kalian yang mendapat profi yakime ki dalar kon rene engko tak ijo lile ngebis ya kula yo ora ngerti sapa yo kok nyeluk aku yakime ki dalar lung simbok kula maturi mboke kula ditimbali le muni kiai mangke ajeng dikeki dhuwit ning bis. Simbok ngaten, Ibu kula. Tak terke kadosipun kalih Yunur Garjo kalih simbok lajeng mondok teng Lasem. Dumugi mriku ngaten. Wacan Quran kuwi sok regani larang. Nalika menika kula sawek ngaos Quran, sawek dibinau, sawek latihan maos, beliau dipun panggil Nabi Khidir mbok pilih dorong kersane kula purun ngaos ingkang saes kula kaget yo Pak kene mesam-mesem kok ngene aku yakine ki dalar kon rene lajeng sowan pinanggih bunyai sepo bunyai enem Pak Kiai lajeng nyuwun pamit alhamdulillah badhe menika inayun jiun sedo kula sampun sowan mboten getun nek ditimbali kiai ulama kok ra nganti sowan kok sedo geture kaya namun saat menikah Mbak Tos, Mbak pilih beliau Mbah Syafaat menikah dipun panggil beliau Nabi Khidir alaihi salam. Keranten kalau dari nanti tepang, dari nanti mondok, dari nanti moco kisahipun kalau tersih halid. Alhamdulillah santri ini pun Romo sampun kagungan santri, santri ini sampun kagungan santri. Nah monggo simbah-simbah ingkang sampun toriko, sampun ngaos syariat, sampun ngaos Quran lan kitab, monggo kita nyuwun dhateng Gusti Allah, kita saged ngamalaken dawuh-dawuhipun, saged nularaken sedaya ilmunipun dumateng keluarga lan para rincang ugi para santri. Ingkang menika muridipun Rama ceritanipun dan kisahipun mboten kathah. Namung alhamdulillah yen kondur sering kula mireng kagungan santri. Kados
Mbah Kiai Ihsan napa sinten Blitar niku pondokipun nggih ageng. Mbah Makhrus nggih ageng. Lan sami ngamalaken sifatipun remen ngabdi dhateng Allah sedaya mensyukuri nikmatipun Gusti Allah anggenipun derek para alim ulama. Lajeng Rama menika mboten pilih kasih ingkang ngalim kemawon ingkang dipun aken murid wonten tiyang bodho cok dipun utus mendhet toya. Mendhet napa Mbah? Teng kendi paringaken kamar. Tiyange bodho sanget dipun utus. Lajeng sedaya tiyang teng dapur kaget. Naminipun Mbak Yuamin santren. Yuamin ki ora iso ngaji kok timbali Mbah Kiai. Duh. Romo kalian tiang budu welas. Irhamu man fil ardi yarhamu man fis sama. Lajeng Kiai Dimyati pandeglang apal Quran ngalim kitab thariqah nggih diakoni san. Sing ulama-ulama nggih diakoni santri, sing wong bodho diakoni santri. Ngajine telung sasi surat Al-Fatihah. Keranten menapa? Kagem salat gangsal wekdal paling sekedhik ping kalih. Sinten sing ngendika ngoten? Kiai Mukhri ingkang gendong kawula santrinipun Rama nyuwita Rama teng kamar tindak olah ngaos awit-alit ngantos Rama sedo ngantos kula ageng ya mbak sawak nembi situ. Nek ngaji ro bapakmu lek Nur iku telung sasi ngaji surat Al-Fatihah. Keranten menapa? Saking pentingnya surat Al-Fatihah. Jadi simbah-simbah kira iso ngaji Quran pokoknya Fatihah fasih dipun guru ageng. Ngaten nggih Mbah nggih. Jenengan pun pinter. Jenengan pun pinter ya mergurune wis leren mungkin marah malah jadi guru. Ngguruni keluarga, sedulur, kanca, tangga nggih. Kersanipun salatipun wonten kersane Allah leres. Keranten binjang dinten kiamat ingkang dipun hisab nomor setunggal bab so bab napa Mbah? Sholat niku cara Mbah Marzuki anteng. Gampang ming limang. Limang napa? Ana meni limang waktu. Limang menit nggih, nek dieling-eling limang menit ingkang wajib nggih. Ming limang fardu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh limang waktu. Sanesipun namung sunat. Sunat niku pun lampahi kenging meningkatkan derajat angkat. Nek wajib ditinggal dosa gede. Ya, kita ini gadah dosa mboten Mbah? Oh, kadah. Mas istighfar nggih mangke nggih. Dosa menika wonten kalih, hakullah kalian hakul Adam. Hakullah menika kados menjenengan dering syahadat, kados dering salat, pun sugih sangat mboten ate ngitung bandane ora diza. Mungkin kalau barang niki kadang lali zakat ya. Pun sugih banget dereng ha. Si lan niki dosane mboten dateng tangga, mboten dateng sederek. Dosane pun tesih dateng Gusti. Aminipun kewajiban hakku. Hakul Adam. Panjenengan ngraosi, panjenengan tumbas dereng bayar. Atau utang, atau ngerasani awan, atau ngunekaken awan menika hakul Adam. Pernilo wonten wulan Syawal sami silatur rahmi. Kula nyuwun pangapunten mbok bilih gadah napa salah lahir batin ingkang kula sengaja gitu. Ingkang mboten kula sengaja ingkang arit ingkang ageng nyuwun. Oh iya tak ngapura aku ya sok akeh dosane wis ilang dosane kabeh. Niku hakul Adam. Neng dosa niku nggih wonten gedhe wonten sedengan wonten alit. Kitabipun Mbah Solendara Jawan mawon kula dipun ucali Bu kula Jawan mboten nahwu shorof mboten falayaf mulu mboten dipun paringi ucalan
Al-Kalamu walafdum betul dipun paring wucalan Kola Muhammadun Alfiyah betul. Tapi jalan saya mbak soleh darat ini kalau waos dosa ini jumlahnya ada lima ratus dosa mbak, 500 maksi ngerasani sidik dosa, nimbang kurang sidik kok muni wis pas dosa gitu. Gini apa gini? Deleh ke sepeda nang latari wong rajin. Biasa. Derek gitu. Buatnya nyinggung sinten-sinten, nyinggung awak kula ki ambak. Kadang cukup sandale kancane. Mantan beten? Beten nonton ya. Untuk ngaji kabeh pondok pelosok pondok garjo kuwi dendane 300.000 jaman biyen Gus Makin ngene. Mbah, teng mriki sandal ra ilang kok. Napa? Nang kene wong gosop niki 350.000. Ya syukur alhamdulillah wonten pelosok. Kula diring saged wong teng pondok kula mboten nate didenda kok. Mboten nate salah. Mboten nate saged ndenda santri. Gosop menika ngambil sandal mboten nembung, ngambil ciduk mboten nembung nggih. Dan nek pun disediakke nggih mboten napa-napa mboten nembung. Monggo siram mriki sabune niku anduke niki niku jenenge pun disediakke. Sithik-sithik dosa niku sebenarnya malah ben cedhak Gusti. Astagfirullahaladzim nangis nggih to. Nek pun istighfar pun nangis pun njaluk ngapura innallaha yuhibbut tawabina wa yuhibbul mutatah ngakoni di dosa niku tobat Gusti Allah badhe ndres nani nggih napa nggih ya Allah kersa ngapura nek kula mboten dipun ngapura niki pun ya Allah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz kok ayate kok ya nyenengke wong do tobat nggih ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha iling-iling wong akeh kang padha iman mongko tobat sira kabeh kanthi tobat kang temenan taubatan nasuha niku mboten tobat lombok nggih mangan lombok sambel enak tenan kepedesan tapi sesuk gawe men mboten taubatan nasuha niku tidak mengulangi kesalahan Allah remen innallaha yuhibbut tawabina sak temene Allah ki demen karo wong sing padha tobat kabeh wa yuhibbul mutatahhirin yuhibbut tawabina wa yuhibbul mutatahhirin niku ngejem-jem kita sedoyo sebelum kita ditimbali Allah sak derenge ajal kita mugi-mugi sampun tau wonten tiyang gadah dosa wah dosane ra karuan nek diaturke saru ning remen dateng Kanjeng Nabi remen dateng umat Islam sok bantu-bantu umat Islam sedane khusnul khotimah. Nah, sing sedo khusnul khotimah mboten namung romo tok. Mugi-mugi sak tiyang ingkang muhibbin sedaya tiyang ingkang menyintai tiyang ingkang purun ngreksa agami ingkang nyintai Rasulullah ingkang ngemelasi dateng anak yatim ingkang ngreksa Al-Qur'an. Ingkang saya dateng tonggo tepalih lan tamu. Mugi-mugi sedaya dipun etung amal ingkang saleh. Dalam Quran dus pundi? Bismillahirrahmanirrahim. Niki Pak Kiai kathah nggih nyuwun sewu nek wonten pejabat sing apal Quran, santri apal Quran, kula sithik-sithik apal ayate. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus shalihati. Anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mudahharatun wa hum fiha khalidun. Allah ngendika dhateng Kanjeng Nabi, Nabi Muhammad, sira mbebungao maring kawula ingsun ta wong akeh kang padha iman, kang gelem amal saleh.
tak paringi swarga sing bengawane mili sing panganane padha buah-buahane tak paringke wingi lan saiki ning swarga diparingi bunga berjudu-judu bersuami istri. Jadi simbah-simbah rasa khawatir sing mboten gadah suami nggih. Ning swarga disediani judu sing ngamali sa kholidina fiha padha lan ing dalem swarga. Sane jumlu-jumlu sing durung di bojone rasa khawatir angger imane tak mugi-mugi saya takwa nggih. Keranten napa? Takwa niku inna akromakum indawahi atqakum. Diusahakan dalam Islam itu takwa itu sejuk sekali. Sugih untuk takwa, melarat nggih untuk takwa. Maksudnya tiang Islam kok melarat saged takwa, sedengan nggih saged takwa, kaya raya nggih saged. Tapi pun nek kaya raya, zakate, hajine, sedekoe nyediani papan nggon pengajian di monggo ngas. Tenggen kula tempate ageng sae. Niku sampun termasuk amal saleh. Mesti tenggen kula sae kula resikane nek badhe kagem kempalan pengaosan. Nah. Jenengan mboten sahurun senek. Nyediake mawon sampun paha. Napa malih ngetoni wedang, ngetoni maem nggih. Mas Bangser, Mas Angsor dadi pahlawane dadi apa jenenge? Aparate apa jenenge apa? Penjagaan keamanan. Amal soleh menika pinten-pinten macem, pinten-pinten perkawis ingkang kita saged beramal soleh. Mau sholawat nggih amal soleh, zikir amal soleh, mau Quran manakib berjanji silaturahmi menolong orang ta'awun 'alal birri wat taqwa. Menika dados amal. Nonton tari badhe ngaos, badhe belajar, badhe menapa dhateng masjid dituntun. Menika nggih amal. Ngajak-ajak namanipun dakwah. Dakwah menika dawuhipun Allah dados pundi? Kok selalu Quran? Ya aku iso ngajine Quran. Nek aku ngajine nahwu shorof mungkin dalile sing fa'ala yahulu fa'lan wa mafalan nggih. Kula ngajine Quran ketali dituntun ibu kula, tuntun privat dipun pondokaken dhateng Demsan, dhateng sekedhik-sekedhik mondok. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qur'an menika ngendikaaken. Wal takum minkum ummatu yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Artinya di Quran lafal iki kudu tajwidé apik nggih. Nek kula mboten nate ngaji tajwid nirokke guru tok. Ngaji tajwid niku mboten sopan saged maca Quran nggih ngaji tajwid. Setiap guru ngendika mucal napa lafal napa kula tirokaken. Ana sira wong sing ana sira umat wal takum minkum ana sira iku saking umat ya doona kang aja-aja ilar khairi maring kebeci wa ya'muruna bil ma'ruf lan merintah kesae nah wa yanhauna 'anil munkar lan nyegah saking perkawis ingkang awon wa ulaika humul muflihun. Niku muflihun niku wong sing bejo kemayangan utawi mengkono-mengkono wong sing disebut iku wong sing bejo kemayangan sing tukang ajak-ajak kesaenan merintah kesaenan ngajak iki ayo-ayo ayo ning watu congol ngaji kon Mbah Dalhat niku jenenge ngak jenjenengan merintah ning kono ning kono sing sopan yo kowe aja nyolong sandal niku jenenge merintah lan melarang ngene mboten tur engko salat ning masjid kowe aja lali nah niku jenenge merintah kesae tiyang menika sinau so dakwah siri nika dakwah siri nggih nggih mboten dakwah jahar ngeten iki nganggo podium nganggo lampu kalih Gus Nurul Gus Ngali disewak-sewakke napa gratis dundangke sedulur tangga santri alumni para alumni ya Darussalam para alumni ini sinten-sinten iki rawuh mriki niku dak wah ngajak
Nah, tong mriki diperintah saya dilarang awon niku tiyang sing ngajak saya melarang awon wau wa ulaika humul mufrik, termasuk wong sing bejo kemah. Nah, kabeh wong mufrik niku jamak mudzakkar salim, nek tingkah rafa nek cara juru tandane napa wa, mungkin nek sok ahli nahwu pinter nggih kula ra iso ning ya ajarine guru kula niku. Lah muflihun niku diagem para santri watu congol kenging, santri luar negeri kenging. Ampun ngantos benci tiang luar negeri sing Islam kata. Berteman. Nah niki kula dungengi sing mboten bab khol nggih Mbah nggih. Ibu-ibu mirengke mboten Mbah, pun ngantuk dereng. Dik rungono sak jam. Kula wonten Jogja. Ngertos Jogja. Njujuk saja. Jogja niku mriko ngetan nggih, nek kula ngarani nek tiyang mriki ngidul napa ngetan napa ngulon wae alam nek kula ngarani ngetan. Menika tamu Roma Italia kepanggih kula. Kula takoni jenenge Jondo, Londo kok Jon. Kula nek takon mboten cara watu congol. Cara pundi Mbah nek takon? What is your name? Nama Mbah Inggris. Sinten asma panjenengan? Aku namanya John. Duh. Kok iso Indonesia aku ngoten. Londo kok iso Indonesia. Kak Jogja itu lak Jono Joyo. Wah, jotos. Tak jotos kaya. Wong Londo kok jenenge John. Iya, pokoknya aku John. Oh, ya udah. Napa rene? Saya heran. Heran apa? Di sini itu kok umat Islam sama Hindu sama Buddha sama Kristen Katolik bertetanggaan, kok aman kok dam? Lanjur nopo? Itu lho Suriah bom-boman karo Roma. Oh, dah kok iki sapa? Aku iki dosen Australis ke Roma Ita menuju UGM terus rene teng Jogja. Tiang tigo ingkang sunggal tiang Bandung lojak mriki teng mriki tilem Tunggal Danu, Rompok Kali Danu, kalau terkitung itu jauh itu ayu. Singkali Londo. Yuk kulo ngeten. Ayo, John. Apa? Dan kiri ku ngaku ini John. Londo ini. Injil asli ada di Roma ya? Gak tahu. Loh, mesti nyimpen lo. Injil asli lo, mboten Injil sing sak menika bahasa Indonesia. Terus ngunake kula kalih Mbak sing Bandung ngeten. Itu ibu itu kok spiritualnya tinggi banget kok nakoke in. Kula ora ngerti spiritual, kula ki tolol. Apa Mbak? Itu lho sing nama Jun katane ibu spiritualnya tinggi. Subhanallah, aku nakoke Injil asli. Tidak Injil yang datang di toko-toko. Ya Allah, Indonesia dimereni uang lederu. Kon, napa Mbak? Rokan gih, niki sing nyumpak mobil, ro sing jalan kaki, yodo saling menghur, sing lambine rada elek, yo dihormati, sing lambine rada apik, yo dihur. Nah, niki wong Londo, podo meri, podo gu. Menopo Indonesia karena Pancasila, Bhinneka Tunggal, kadang lali ya Mbah. Nek kita awak dhewe orang di negara Pancasila. Mula pejabat-pejabat kita hormati, cara Rama niku negara dihormati. Atau pejabate atau pemerintahan. Tulisane teng konon Darussalam kula riyen cilik niku maos. Santriku kudu wajib menghormati pemerintah, mentaati apa dawuhe. Lah contone napa? Pasang bendera setiap 17 Agustus. Nggih napa mboten? KTP KK napa malih Mbah? SIM nek nyopir nek ora nyopir yo ora SIM. Nikah KU siri yo halal. Tapi negara dereng menyaksikan. Mboten pareng musuhi pemerintah. Mboten lagak pinter Rama kula. Sampun risoke Mbak kisahipun panjenengan nggih Mbah nggih. Dados mboten mentang-mentang mendibat pemerintah. Keranten menapa Rama merasa uang
uang rakyat. Walaupun ulama besar, tapi ada yang punya wewenang seperti lurah. Kula sok dipun dongengi lurah Dul Jalal. Yo, menapa Pak Lurah? Siwa ki nek ro aku muni kowe anakku ya bapakku. Kowe prunanku ning ya bapakku wong kowe jadi lurah. Dadi siwa ki nek ro aku muni ngono kuwi to. Kula mudeng. Walaupun awune enom ning dados kepala desa dipun sebab leres cocok dumateng akhlak. Upami perunan panjenengan dados kadus, panjenengan nimbali nggih Pak Kadus walaupun perunane. Walaupun ponakan nggih. Dados carik nggih panjenengan mungal Pak carik. Upama carike jenenge Yanto ampun mungal to ngoten nggih. Ndak mangke dados con tanggane ya engko do menih to. Tapi nih Pak carik iki gaweke tanda tanganmu ku. Anu bayar piro pamane iki. Gaweke surat ana tanda tanganmu iki lho. Tanggoku iki anu tulungi ya Pak carik. Mesti tanggane tumut-tumut matur, Pak carik mriki niki kula ditulungi. Tapi nek panjenengan nimbali to ngoten tanggo jenengan nek dados mangke mboten sopan. Ingkang nami sopan nyebat kula mekaten gadah rincang alit. Mbah Nabi Hidir ndawi kula nimbali Gus ngoten. Kowe nek nyelokke kan ni Gus. Oh nggih. Ya kaget yang ngene apa bener kok nimbali aku Gus. Waduh ana ape mun. Nyun sewu nggih, niki tas kula kebak. Pun boten sah tak jawab. Ingkang menika bab akhlak. Rama menika ngerangkul keluarga saking keluarga celak, keluarga cekapan terus dengan keluarga tebi. Nalika kondur saking Mekah sing turunane sinten turunane sinten tesih famili menika dipun timbali dipun rawuhi. Mboten ndadosaken kesupen walaupun bertahun-tahun wonten Mekah beratus-ratus ilmu beribu-ribu ayat ingkang dipun waos tetap merangkul famili-famili ingkang memerlukan pertolongan doa-doa utawi pengarahan. Permilo kula nyuwun pandonga dumateng para sepuh dene sepuh para alim ulama nggih sageta mangertosi amaliyahipun Rama dipun derek dipun pelajari saged kita amalaken hingga kita pinanggih wonten ngayonan dalem Allah Subhanahu wa taala pinanggih wonten alam suar Allahumma wau ingkang kula aturaken bab nasabipun Rama bab berguru Rama bab mucal wonten dalem santri nek niat ngaos tebiyo le duduk le lenggah mireng napa ingkang dipun waos Rama nggih nek mboten niat ngaos senajan nang ngarepe mboten mi napa bunur nate ngaos dereng sing dongeng kiai kula denung nek ngaos tenggen ramane jenengan iku nek niat mbok lelinggo atur anggo pengeras mireng nek ra niat jejer Rama dalar ya ora krungu. Lah niki keanehan ingkang jarang kita panggi. Bab wau keturunan Duryai Rama sampun priksa putrane wau pitu nggih. Pitu kalih kula tesih urip. Alhamdulillah mantu-mantu putu kathah sanget. Putrane Mbak Yu pertama, putrane Mbak Yu Kunah wayahe Mbak Yu Kunah kathah, wayahe Kang Mas Ahmad Abdullah kathah, wayahe kathah. Panjenengan nek didongengi disebutke saka siji mungkin tekan esuk engko ora sare. Nggih, alhamdulillah nyediaken papan niki namung ngendika ngeten lek jenengan sik ngaji. Kula kaget. Aku kan ngaji, buk ngaturi
Imam Masjidil Haram. Lah mboten nonton sing nyangoni lek niku dan nyuwun Jokowi. Tiket Mekah niku namung 6 juta, Mbah. Kula saking jidah tuku dhewe tik ilal Indonesia, kula ngoten tok ra iso bahasane ming meniki ilal Indonesia terus nam-nam. Saking jidah mriki tuh Mbah medun Kuala Namu terus medun Jakarta cah loro wedok-wedok wong Jeporos tunggal. Dadine ming 6 juta. Dan nek Syekh Mekah niku wong 10 ya ming 10 juta. Ping pindho ming 120 nggo hotele pira Pak Jokowi kecil dicak meno. Gus sing ali mboten wantun mboten kersa nggih. Dorembugan. Ngaturi sinten lek ngono ngaturi Gus Dah sing cara Jawa. Nuwun sewu Gus Dah ngendikane greh. Injang-injang duka Gus sinten wau Gus Hafil ngendika badhe Gus Minan binjang-injang. Lah menika napa? Keranten Romo teng Mekah dangu mbok menawa ana Imam Masjidil Haram. Masjidil Haram niku pundi, Mbah? Ma? Nek Masjid Nabawi pundi? Madinah. Niki kula aturke napa mboten nggih, kula ra penak ya, Mbah. Nek tak aturke kok ra penak, ra tak aturke ya ra penak. Pripun, Mbah? Ajeng teng Mekah kula. Kangen tempate Rama ingkang wonten Masjid Damien ana jenenge cedhake iki apa? Cedhak Bijani Bil Masjid ya apa? Cedhak samping masjid. Wonten Maulid Nabi niku tempatipun Rama ngangsu kawruh wonten para syekh utawi Syekh Mahfud. Namine Maulid Celak Masjid Babu Salam. Babu Salam niku pintu sing jenenge Babu Salam. Celak wonten ing sumur Zam. Wonten mriku wonten apa jenenge keran Zam-Zam. Sak menika dados perpustakaan kagem maos kitab para syekh-syekh mriku para jamaah haji, jamaah umroh saged kakung-kakung saged mlebet. Nek putri namung wonten Cendilo dipun sangoni kitab sing terjemah Indonesia. Nek tiang Bangladesh terjemah Bangladesh. Nek tiang Cinten nggih terjemah Cina. Dadi Cina yo oke sing ning Mekah, Mbah. Myanmar. Niku wonten guru napa. Dan iki nek ndungeng Mekah njur engko tekan jam 12 ya, Mbah. Ngungak-ngungak jam 11 nggih sing dereng kula aturke napa keriyen kula niku mboten napa mboten wantun nek mboten maos keranten wau Mbah Nabi Khidir dicatet ndak lali ngeten niki kula catet didhawuhi ngeten ramakmu di murid kae di putra kae ditulis engko ndak lali dak ajeng mriki wau teng griya orek tulisan kula kaya cacing. Nah mboten kena diwaca jebul kula sing maos nggih Mbah. Nah niki tulisan kula setunggal kalih tiga sampun santrine Rama kuwatah sanget ingkang mboten kula sebat nyuwun pangapunten mbok bilih wonten alumni ne Rama kok aku ora disebut dan mbok bilih saking kathahipun nggih. Saniki setunggal malih bab NU nah nggih. NU menika Rama sekedhik mawon cerita pernah Rama menika dipun maturi sederek Jogja para alim ulama di antawisipun Mbah Imam Monokromo lajeng wonten malih Kiai sinten lajeng sowan Rama badhe ndamel organisasi ingkang menika Rama dipun maturi mboten kersa sing ngono kuwi sing iso ke Asnawi Kudus karo Mbah Kiai Hasyim Asy'ari karo Mbah Wahab Has ayo tak terke ya menika Rama panci mboten kersa istilahe mimpin-mimpin masyarakat ngaten menika namung nunjukaken lan ngarahaken dhateng ulama ingkang sanes ingkang
ahli mimpin masyarakat. Wis gampangane saiki ana ulama salaf, ulama politik ngeten mawon nggih. Ora musuhan tapi diarah. Oke, nggih napa mboten, Mbah? Nek ulama politik kaya sapa, Mbah? Ulama politik kados sinten? Mboten ngertos nggih. Sami kula nggih. Kula nggih mboten ngertos. Lajeng sowan Mbah Hasyim, lajeng Mbah Hasyim ngaturi kiai-kiai bentuk para alim ulama ndamel napa? Nahdlatul ulama. Lajeng teng ngriku niku mboten wonten gambare. Lajeng Mbah Ridwan, Bapak Mbah Mujib Ridwan salat isti salat napa, Mbah? Istikhara. Terus mimpi ana lambang N. Oh, tulisi Nahdlatul ulama bintange dhuwur 5 ngisor apa. Terus pinggire ana apa iku jenenge kembang melati napa kembang kantil 99 Asmaul Husna. Lah sing bintang wau napa? Kanjeng Rasul kali sahabat sekawan. Sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali radhiyallahu anhum ya. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam didampingi sahabat papat. Lah sing isor sapa? Imam Syafi'i, Hanafi, Maliki, Hambali. Niku Pak Wile tiyang sing mimpi kali ulama ngoten. Digambar, dilukis gambar niku. Terus kok ana dadunge apa, Mbah? Dadung ki tali kendu ora kenceng sapa wae melu en o oleh. Terus jagate kita iki urip ning jagat. Niku njajak salat istikharah le gawe lambang. Mboten langsung urek-urek kaya cah nglukis ngono mboten. Wudu, salat, terus berdoa, terus sare. Ya jenengan nek arep ngepek mantu, gak ngepek mantu. Nek anake arep dipek mantu, rutanggone sik mamang niku mantepke salat. Ketoke ya santri khusuk ning kok gek-gek wong ndek bojo. Salat istikharah. Oh iya tenan ning omah ndek bojo kok mondok ya. Salat istikharah duit-duit tak gitu kumah apa tak gihaji, tak gitu ku mobil apa tak gitu kebu. Mamang jenengan lu mantep kabeh niku salat isti. Tuku ning kota larang, tuku ning desa murah itu ombo, tak salat isti khara. Menika setiap melangkah ingkang ragu menika salat istikhara jeng berdoa nyuwun petunjuk. Lah ingkang bab NU Rama mboten nate dados suriah kadosipun mboten nate dados Rois. Nah, tapi fotone kok jejer Mbah Wahab Mbah Hasyim dateng Magelang tahun 38 nek mboten kula itu fotone wonten nggih kula wonten. Mbah Sirat, Romo, Mbah Hasyim, Mbah Wahab, kali ulama, kali dokter, Mbah Baidowi, Mbah Moros Begus Ngali. Sinten nggih? Ulama-ulama kathah nika wonten Magelang tahun nek mboten kula itu 39 apa 38. Niku ulama N detak dieling-eling critane Rama wonten mriki nate ngaos apa jaman biyen 51 ki apa kongres napa Mbah kongres namung pidatone Rama sekedhik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami wilujeng nggih, wilujeng Mbah Kyai. Oh nggih nek wilujeng alhamdulillah sampun. Mboten panjang kersa pidato. Niku NU teng mriki kongres pengurusé nami Pak Mbah Kholik napa Mbah Kholil nggih saking Solo. Ngantos Rama rawuh wonten Solo takziah menika dipun foto saged dados lan Rama jarang foto kathah. Dados madus fotone Rama angel kecuali menika ingkang wonten Mbah Kyai Kholik pengurus NU. Bunyai Kholik tepang kawula sering sowan mriki sampeyan almarhumah putrane Mbak Royhanah SH sarjana hukum dados hakim menapa jaksa wonten Semarang. Ning ngaos belajare wonten Ngayodo ta tugas wonten Ngayodo mbok pilih kirang caket dhateng Bu Royhanah tapi Bu Kholik ketua muslimat kadosipun.
Nah, foto menika dipun ambil sedane Mbah Khalid menika. Masang speaker piyambak, masang nopo podium, nyetir piyambak. Menika pengurus Nahdlatul Ulama tahun 51 menapa nggih. Nah, dados Rama menika mboten dados menapa-menapa tapi mendorong perjalanane tiyang Nahdlatul Ulama. Nah, monggo ingkang kita pelajari buku-buku ahli sunah, kitab ahli sunah kagem putra wayah, iktikad ingkang dipun ganduli dipun pelajari para ahli ulama inggih menika Rama nate manggi kawula. Kowe mempelajari no kitab iki atau buku iki kula waos menika iktikad ahli sunah wal jamaah. Lajeng kula dipun paringi doa saking tiyang dipun panggi Rama. Doane kula gek cilik wedi limaos. Sakniki kula waos tapi kados tiyang sami maos duka teng buku napa kula mboten apal bukune namung ngendika ngeten teng mriki teng niki griya niki. Bu Nur, aku panggi bapakmu, ramakmu, ngimpi ngene dawuhi marike donga. Yang kalih kakung sedaya kula mboten tangkel jenengan sinten omahe pundi mboten sempat ning dungane dipun paring. Kita waos mboten, Mbah. Ming gampang jenengan apa lho? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'alukal huda watuqa wal afafa. Teruskan mboten. Wal ghina. Nah, kula muni wal ghina wedi mengke nek sugih banget ngurusi pripun. Tak rem sing walhina mboten nate tak waos ajrih. Aku cah cilik utek donga kok ngene wis tak rem sing walhina iki nengku aku sugih ndak ra iso ngurus. Kula rem ming wal afafa sampun, basa pun tuwa niki walhina ya penting. Allahumma inna nas'alukal huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'alukal huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Doa Allah inna sak temene kita nas'aluka nyuwun kita ing panjenengan al-huda ing pituduh wa taqwa lan ketakwaan. Takwa niku takut dhateng Gusti. Wal afafa napa maknane? Kecekapan napa kesehatan? Kesehatan napa kecekapan? Kesehatan. Wal ghina lan kekayaan. Bah niki nek walgina cah cilik kon ndonga misake nggih. Cah cilik duwe pit motor 5 ngono piye. Nang nyimpen kunci ra iso nggih to. Dadi walgina niki mboten nate rumintak waos. Basa sak niki kula pun rasa tuwa oh walgina ki penting. Sing iso ngreksa monggo ndonga menika 3 kali. Ming ping tel tiap badha sholat dan boso tiangnya kisah sinten niku kula mboten ngertos napa niku Nabi Khidir napa Nabi Ilyas nyamar napa tiang saestu biasa mboten Nabi kula mboten tanglet panjenengan sinten sing kula gateke aku temoni ramakmu kon maringi donga iki kok apal nonyo ya Allah kula kesupen mboten tanglet tiangnya sinten daleme pundi pun niku malaikat napa menungso kula wa alam mboten mangertos tengah jengan mriki namung mlebet yang kalih kakung sepuh kali nem nimbali kula lajeng maringi donga menika. Ya alhamdulillah kula saged ngamalaken dugi sepuh menika mugi-mugi manfaat nek panjenengan ngamalaken kula caosi nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'alukal huda wa tuqwa wal afafa wal ghina. Niku njenengan kula kinten menapa mboten sah saking kula nggih. Lajeng Mbah Nabi Khidir maringi dawuh shalawatun diserat pikiyamba dipun paringaken kula kaget rencang kula semerap mboten ngertos niku Nabi Khidir ana Mbah Sepuh ning kamar kok nulis. Mbah Sepuh kok ning kamar nulis kae arep paringke Bu Nur kula waos subhanallah alhamdulillah monggo sarengan mau shalawatun jina. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin shalatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqabbaluna biha min jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarhamuna biha min jami'il darajat wa tubaliguna biha qusur ghayat min jami'il khairat min hadhihi wa ba'dal mamat wa sallallahu ala khairil khalqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma ghfirli wa li walidayya warhamhum wa kam arbani sabira rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ihdina siratal mustaqim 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 siratal anbiya wal mursalin al fatiha Matur nuwun sangat atas rawuh panjenengan suyo ingkang dipun undangi lan ingkang rawuh piyambak. Mugi-mugi dados amal sae panjenengan selalu ingat Rama kawula matur nuwun. Selalu mendoakan kula sak keluarga keparingan hidayah lan taufik putra wayah Kang Mas Ahmad Abdullah lan Mbak Yusiti Kunah sagedos suyo diparing hidayah taufik kesehatan. Mbak Yunaf Siah ingkang putra wayah mugi-mugi paringono kecekapan sedayanipun mbok bilih saking kula kirang lan kelentun nyuwun agunging pangapunten lan mbok bilih kahormatipun kirang lengkap kula nyuwun agunging pangapunten lan matur nuwun atas rawuh panjenengan suyo monggo srokol mahalul qiyam sallallahu alaihi wasallam marhaban ya nurul aini marhaban ya dal husaini marhaban ahla wa sahla marhaban ya khairada ya nabi salam ala ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ashraqal badru alayna fakhtafat minhul buduru misla husnik ma ra'ayna qadu ya wajah sururi ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika anta syamsun anta badrun anta iksiru wa wali anta misbahu sururi ya Nabi salam salawatullah alaihi salu ala nabi Muhammad mbok bilih kondur ngatos atos ampun rumiyin-rumiyinan tau jodi disian wonten mergi mboten kebut-kebutan mugi-mugi binjang rawuh malih lan saged pinanggih malih saking kula kathah kelintulan kekirangan nyun agunging pangapunten lahir lan batin ingkang kula sengaja mboten kula sengaja
lan kula sekeluarga mbok bilih kirang anggen pun ngurmati nyonaken pangapunten ponakan-ponakan nggih ingkang kirang anggenipun jagi panjenengan nyuwun agung pangapunten lan rawuh panjenengan kula ucapaken jazakumullah ahsanal jaza fitarain Allahumma amin. Ingkang menika Rama mugi-mugi wonten alam barzah langkung remen tambah padang anggenipun santri lan putra wayah sami hormat khalipun saged luberi ilmunipun saged nderek menapa ingkang dados dawuhipun Rama dalem ingkang sampun dipun wasiataken dumateng para santri lan para putra mugi-mugi lumebet dumateng para santri ingkang nembi-nembi talabah wonten ing mriki saged hasil ngelmu ingkang manfaat dados ingkang iman takwa berilmu berakhlakul karimah beramal sholih-sholihah hari ngono pekerjaan ingkang suci halal barokah rezeki ingkang barokah lan lumebir cekap saged zakat haji Allahumma amin. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.